Sunade sekarang lagi bulan suci Ramadan, jadinya Sunade pakai hijab ya. Oke, langsung saja kita mau mempersiapkan buat buka puasa nanti teman-temanku semuanya. Pokoknya jangan lupa keplak subscribe, like, comment, dan share. Terus langsung aja kita ke tempatnya. Oke. Balik sana karo aku. Saiki nggone koyo ngene. Dadine aku iki saiki masake gak ijen, tenang ae. Aku ngejak mbokku. Rine Ma. Halo. Nah, oke rek, saiki mamiku wis teko dan aku dikancani ambek si Elis. Nah, kita wong telu iki kate ya wis masak-masak gawe buka ya. Dadi ya wis langsung ae. Sudah dek kok medeni suarane. Oh iya sih. Ya Allah, aku iku bingung lho, suaraku iku gak iso cilik. Ya Allah, ya. Ya apa sih ini? Apa? Ya apa? Apa? Halo. Nah, oke deh, saiki wis langsung ae gawe masak-masakan aku potong kurang loro. Apa? Kayak aneh emah rek. Mangsa bakal ngombe iku milanta. Iya ta. Aku sak jane kok lek koyo ngene iki apa sih? Aslinya aku gila dalam dapur kamu kayak ngomong. Iya, temen gila nih. Saking ya apa manis, apa mau demi konten. Oke. Cantik. Gila. Biasa kalah cantik jadi siri. Eh. Wes, ayo. Ya apa? Ini tahu nih. Iki ceritanya gak apa semur. Semur ta. Eh, semur. Iki tahunnya lah yo di raja-raja. Iya iya lo, kene dok. Iya apa saiki? Kene, kene. Iki langsung ayo, iki digen godok ndoke. Yo ikut tahu iki. Iki tahu nih goreng neng kono. Iki raja ini langsung goreng. Iki ambek iki ya gak popo. Iki ndoke tak lebone dhisik kak yo. Ya wis gak popo. Godok. Iki godok ndok sih rek, iki critane gak semur. Semur. Dadi saiki iku sunate diwi gak semur. Pelan-pelan. Aku tidak tinggal. Tidak apa, masih dingin. Nanti kamu lempar pecah. Dingin kok. Kan masuk no, masuk no. Ah, lagi ini. Hati-hati. Naga kemelanya. Oke, saya kira aku tak ngerancang-rancang tahu ini sih sanjo. Oh, ini ay. Oh, enak semur itu gede-gede ini toh. Tak kira tak cili-cili kayak lontong balap itu lho. Iya, seng-seng. Kan lek seng-seng ngono. Berarti iki di kotak-kotak ngono iki gak tadi loro ngono ta. Nah, iki ditutul tadi loro ngene. Ngene, terus ngene. Ra ditipis ge. Ditipis nene. Oh, ya ditipis ge sik, langsung ngene-ngene kok. Gampang yo. Ngene iki lek mantan muru paling bersyukur gak sito ambek awakmu paling. Iya, Bang. Apa-apa mene tak golek sing arek sing rodok rabun cek gelem karo aku ya iya enggak oke tenang ae ini cuman sliperan kok Eli agak mundur ya nanti ini kecipratan kamu besarnya enggak jadi cantik kayak aku gimana kayak karangan mau iki langsung tak cemplungno ya rek iki ditugel-tugel koyo ngene lho. Maaf ya, aku menyek. Maaf ya. Gak boleh marah bulan puasa lo. Nah nak, sampe ini kok gak bumbu apa? Iki kan tak kayak ya bumbu semur bisa iki lo. Ya ambek diomong nanti. Ya kok bisa? Saya ngerti nih ambek apa ngecek bumbunya bisa iki lo. Rambang, bawang, lico. Ini tak total. Ambek apa? Segitu dulu ya. Kolok. Mbak Polo iki lah tahu nih kafe toyo. Eh hey, yuk. Tak pantek ini kue gue. Tahu nih kafe pora. Yo. Tenan nih. Yo. Oh iya bu. Bu. Sampai seneng aku itu sing kelemar kelemar apa sing cakcak. Yo kafe orang tua aku nendro anaknya seneng yo sing seneng cakcak. Yo tapi anak kan seneng ane kelemar kelemar ya. Yo ngelak yo tuh ya aku belajar sing cakep saiki yo tak kandani taku arek wedok jaman saiki ku akeh sing senengane turu sampai beduk dobol ngene iki ya apa ayo ya gak seneng nek ibu
Dadi anak ibu ya gendina tak patuh. Oh iya masak ngono. Ya iya. Eh, aku tambangin. Oh ya udah lanjutin aja tidurnya nanti. Nah yang ngono Cil. Pintar diwalek ya. Kok dikira menceng temenan. Hei, hati-hati. Engkau kegoyang nak aku. Berupa. Dure, jujur ayo saiki ku metengku luworo. Ya Allah. Mbok masa ya cilek. Padahal aku ya acting masa temenan tadi ini. Awakmu iku mam, mbengi sahure piye, mak nopo? Semoga bertahan sampai maghrib ya. Kok lek aku mokel piye, Mas? Pak. Masa ya loro nek terus mokel. Kak, wis kuat. Bukan wis mokel ya. Turung. Kate mokel tapi gak sido. Kate ngombe milanta. Loro lho rek koyo di ususku rasane koyo dikerungu. Saiki mangan nanti kok kita tetek lho. Iya. Untuk ini kita senengan. Yo cepet tangan ni, poso untung, poso. Biar ni kurek, lek pas main marung ngono yo. Aku pakai ngonci endok ini yo. Doki mesti ngonci kurek. Dicuek kurek dong ini, mari kena. Wah, ini doki rusak ini jadi pangan, jadi pelakuan kayak gitu dan nakal. Misalnya dok 10 karek mondu. Tapi yo kak sering-sering kurek. Kak sering ngopone ini ada. Tadi kan yo laris toh. Yo laris toh. Yo berkata colong, gak colong deh. Berkata comot, comot ambil nyolong yo beto. Nek di comot iku wonge ikhlas. Tapi aku siap duwe rek, biasanya aku tak siap nang set kesak aku lek aku diseneni tak bayar. Tapi lek gak yo gak menengae. Oke, iki mari terus gawe goreng opo iki yo. Oke. Oke. Kan kita boi ngono. Kan ben ono sensasine to, Mas. Sensasi opo yo pecah iku yo. Apa ana ka sensasine? Kosong-kosong goyang-goyang ini, Mbak. Ya, kok ngendel njogo ya kok oleh. Tapi nek nek sini tok gak apa-apa kan, Mbak, ya. Oh. Sabar.
Gibang Vlog. Enak. Iki ku gak taburane ngono ta, Mas? Yo. Bocil kok Mas kok kon ngonceki endok. Kan bocil seneng ngonceki endok, Mas. Ah, lha gak mangan jajan sini. Oh, ya wis tok gak amis kabeh yo. Wis. Oh, tutup nae. Iki dikongso gak oleh sampe kosong. Ku lek kosong. Nih, iki mang sampean mateni to. Cilik nek to. Aku ae, makane kok tak sengreso iki lho foto. Tak ini yo. Yo. Angin iki lho soalnya, Mak. Yo angin aja. Iki lho pendungan nek, Dek. Ya Allah, Dek. Kudu kaya pendungan Dek. Ora ra udan, tak sopo engko lek udan. Pak. Tak undhuke piro iki, Dek? Iya, pasti tak enak deh. Iya. Enak, tahuiku berprotein tinggi. Wow, amazing, impressive. Ngono gitu. Saya kok mau coba kayak ngono, gosong gue jendang. Ah iya. Wah, jendang gue ngulek gosong tambah tak. Oh, gosong ini oh, ayu gig. Ini namanya itu mah apa? Jenenge? Iki ya dole katrek kabeh. Eh, ya Allah minyake. Sama yang ini kita rek lek masak ditunggu imak ah cuk wow sorry ya ambilmu poso-poso ngabrak ae iki lho mak panas mama ya Allah kondoke di goreng bisa di nganu master iki goreng ya gak dibelek-belek sih gak kate nek ndok iki dicekel ndok ngene mencicat nang kowe tambahan cuma dikan cene yang ini iki rek nah. Tapi bang, anak-anak kan aja. Kayak ini tuh. Ya ledeng. Oh ledeng. Nah, ini ta. Mas Bami kok iso lo? Sama nuru kayak apa? Karena itu. Ini catu kayak panjangnya bos pinter masak. Aku nanti ngurungi. Ini Bami kok panjang tak aku ini bos pinter masak bisa. Wong karang kulino, ngewangi main nang warung. Pagi hari ku masak. Tapi seneng nyolongin dong. Gue mendokin mesti kaki lo ngono kare teluk rapat ya iku buruane wis to ngene tok ya ate masak endok masak urang cumi-cumi wis alamat tekor mak iki wis temenan tapi lek tak ewangi ku laris kan wis ngene ya ya iki bumbune iku apa semur ya oh, iki ana polo bawang merah bawang putih kemiri. Ojo lali mericone. Iya, iki salah panas. Masih ngene iki. Eh, diem iki. Bawang putihnya ditumplekno. Apa kok gak langsung kabeh, Mas? Eh? Apa? Kok nek cowek numplek ngene malah kena irai to. Ora, kan strong. Belang kabeh, Dek. Ya aku, Dek. Ya aku, Dek. Napa? Gambang iki Sopran iku kaya angkul lho, Dek. Hei, dikatain lho. Masya Allah. Iku karena... Mana dulu, berombangnya dibuat sama sunat, Dek. Kok yang ini? Nah, dikatain lho, kuat. Iku tak, gara-gara nih. Ya, iku mau lho. Gini gede cili. Soalnya kan sampai ngoceh. Ya. Kok kayak hidup? Kok, Dek? Nah, iki apa? Gosong ini ya. Aku lewis mari ngomong. Wes mari? Wes mari, ta. Langsung diangkat ya. Dipaten, Dek. Kayak gini. Ya roh ibu serampang aja ya dia buka kodol pite dia kan kok serampang diulek ya diulek ya diulek siapa ojo lali raja kuning raja kuning apa merica ya rek merica ibu mama mau kaget dia mayo mak ketemu kan loro sampe nulek yo eh aja aja kok dikira apa anak durhaka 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 kok aku disulap dari masu mati ngono lho watu kumbung masa sing masak mbok gak ya terus biyen yo lek nguru iki tak sia-sia yo gak ngono ta iya kan nah, iya. Iku sih mak aku kayak masak karo bojoku meneh terus menene kon wis ndek bojo melok bojo yo enggak mas sampe nek tetep tak masakna tetep tak reken yo aja santai mau ketekin nang panti jompo nek wis tuwek. Kak tambah bahagia ta, Mas. Yo pengen mengake. Kok mamu
ya orang sama iki kan buyon maksudnya tego kecil di kedek no maksudnya dorong deh ngomong dorong ya dulur ya ngomong dorong tua ngomong dorong lumpuh aku tak boleh urus dewe maret bapak suka sampe sunat asing yo kak ngonre mas yo tak aku kadang molak malik tak timpam ambil sunat itu ya tempat ini kayak wong tua masa iya dari pikiran ngono Kak, anak ini mbokmu mbokmu yang mbokku padahal wae dapramu kayak penyeng kayak ngulak sing kena kata ku lorong mah, aduh alah deh, cuna dem jam hujan apa? Rasane ku koyo dituku jlet. Ya kok nek sekirane ora kuat ora usah poso de ngombe milanta kono. Koyoke koyo ana mesin cucine muter ana jero rek. Loro teman. Mesin cucine iku nganu. Ora enek digeling tadi. Ate mesin cucine iku pas lagi koyo mengsling bladak. Eh selak panas iki to ana kumpul kebul. Gongsor nih, ada sampai gosong. Iya, makin gitu. Minum. Gongsor nih, ada sampai. Aduh, di gongsor aja sampai gosong. Oke, sampai gosong, nggak rak nopo bu. Kain lo? Mari di gongsor neng bu. Dia Pak No Bu, Ibu Anu campuran iki ya. Iku mang tadi koret-koret di lek ambek makku yang ngono iku bumbu kita ngono ku memang. Ibu Anu terus ngenteni umop, doke dicemplungno ya Bu ya. Yo, jam umop sik ya iki. Kene siki umop. Iki gak langsung dikai kecap, ngenteni umop di sini. Gak apa-apa dilek kecap, tapi ngene bumbune gulone menyang kok pas kan lho nek wis ana ya. Terus umop bisa nanti lebok. Nah, oke, saiki dikai bumbu dhisik ya. Kei masakku. Duh. Kok ngono iki kok gak tanya sik. Finish him. Miska, kamu kok jahat sekali, Miska? Kamu gak tanya kok, Yohan. Ngene lo dibuka, kok Yohan. Yo, ngene lo. Oke. Oke. Pak Oke. Ini kecapnya dingin kan? Yo. Seberapa, Miska? Abe. Wow. Lali kesemumpan nak gini. Bisa? Emang tau dikoret-koret. Iya lo diperes. Diperes. Loh mau isi sama nanya. Nanti mau buah kan aku lah. Oke, seperti ini. Yes, baju bunuh tahu nih. Ndoke, ngelih apa? Ngelih udek. Gati tak udek. Nolor ya Allah. Gendang. Kok ada ditumpuk sama tumpuk-tumpuk ini ya, numpuk kabel lah ngono ya. Ini lemah. Nah, ini wis numpuk kabel, ngono gak popo. Doke, cemplung. Ya, nanti cemplung lebihan. Doke ini ayo tebak ada piro rek. Mau wis boleh kota dorong. 4 5 6 7. Eh, boleh kota dorong, Mang. Enggak lah, iki ana ndok pira ayo sapa tebak. Ayo nak kene ana ndok pira. Wis ana. Pinter. Ayo di sini ada telur berapa? Wis tak hitungno lho ya. Ayo pira? 7. Salah lah. Ono 9. Ndoke mau situ, konjone sing akeh. Salah. Ya iya. Jadi loro 3 4 5 6 7. Ini jenenge ndoke. Ono Amber iku. Semur semur tahu nih sing wake iki. Ndoke gua ambon-ambon ae. Enak.
Hei. Mak, ini ki bersyukur yo. Bersyukur alhamdulillah. Biyen dok situ kaelingan dok situ ditadar dibagi wong limo. Jebret. Saiki dok situ iso kae mangan wong situ ya Mak. Alhamdulillah. Iki dulur iki sajane iki mari iki. Tapi berhubung kanggo buka puasa, suune engko ayah kok dipanas, kate magrib dipanas. Suune kok dicemplungno. Dadi ne ben gak mblotong rek. Kita berhubung bengi ae. Iya ta? Ya iki gak isa bungo saiki wae pisan gak popo. Saiki. Temen. Yo. Kok nabur nang ngene makam ae. Nabur wong niku kurang nang tabur kembang ta tabur brambang ngono ku. Nah, wis mari iki wis mari. Oke, wis mari rek. Dan wetengku semakin loro. Jadi wis ayo pamit ayo. Heeh. Ngomong yo gak mangan iki kan yo. Gak oh. Mangan lapo ya, kok sok mangan. Ayo pamit ae saiki wis tutup kene videone. Terima kasih wis ditelok sampai buyar. Maaf merepotkan dan semoga kalian sehat-sehat selalu dan dilimpahkan rezekinya aja sampai lorong kayak aku aja sampai emak dijogo apa iya yo. Jangan lupa minum milanta sebelum sahur. Sesudah atau sebelum? Ya sebelum sahur. Iya benar sebelum sahur. Oke. Okay. Dadah. Assalamualaikum. Jangan lupa ke plus subscribe, like, komen, dan share. Dan sekarang waktunya bilang apa? Wah. Aku tak ngising di sini yo.